penyakit. Contone ana wong lara ning kono. Wonge gak sodok kene. Dijalukno banyu ngombe tok kene, ya mbuh diiseni apa iki. Nyatane diombeni banyu kok kene waras. Lagi apa gak yoyoni. Nek diisi banyu sumur, banyu ding anggur gak ya ora waras, gak tambah dadi watuk. Lek gelem. Lah sange sinaune ora tenanan. Padahal lagi sinau sedelok wis sing dikarepno wis rupa-rupa. Sinau lagi sedelok wis walah sing ditakokno macam mbok lakune wae nang dilakoni dhisik. Dadine aja merasa apik dhewe. Padha-padha makhluk. Nggih, padha-padha makhluk. Lah ning kene iki. Mulane aja ganggu katentremane liyane termasuk makhluk-makhluk iku. Iki. Oh, tibake wong Jawa ki sinaune sampai tok kono. Lah itindah. Nek tasik wonten apa pitakonan monggo. Tunggal pertanyaan terakhir, Mbak. Lho kok cepet. Mangke saged tanglet maneh. Nggih. Mas Bapak. Nggih kan Jawa niku kan identik kali rituale, maksudnya nggih gadah kata ritual kan, Mbak. Salah satunya ya salah satunya yang pakai sesaji itu gitu, ya pasti ada. Jamasan, nanti niku sing Mbak keris. Nah, niku nek mboten dilakoni, Mbak. Niku konsekuensinya nopo, Mbak? Lah, itu kan budaya. Kalau kita sudah kehilangan budaya, terus jadi apa? Kan bersih-bersih loh. Jamasan, ini dijamasi bukan bendanya saja, ya jamasan pribadi. Loh. Kalau kita mensucikan tosan aji, keris, tumbak, nek jiwane gak resik kualat, Mas. Mergo gaman iku gaweane empu. Empu gawe gaman, gawe keris ki ya tirakat poso. Ora kok sing diaji ki ora kok kerise. Jasa-jasane leluhure dhewe piye. Ternyata nek keris iki ngandung yoni ngene lah, ngisi yoni iki ya tirakat. Nah, itu lalu Mas, berperilaku apa itu topo broto. Ku gamane wong Jawa iki sampai tok kono, iso ngisi yoni. Nok gaman. Masih saiki ya padha wae nek wonge gelem ya iso. Nah contone apa? Enten. Contone sakniki yoni sing kanggo ngresiki Sukerto, kanggo ngilangno penyakit. Contone ana wong lara ning kono. Wonge gak sodok kene. Dijalukno banyu ngombe tok kene, ya mbuh diiseni apa iki. Nyatane diombeni banyu kok kene waras. Lagi apa gak yoyoni. Nek diisi banyu sumur, banyu ding anggur gak ya ora waras, gak tambah dadi watuk. Nah, nyata nggih, Mbak berarti? Nyata toh. Saiki ana wong lara, Mas. Nggih. Digone rumah sakit nek dokter dikir, di lab, gak ana penyakit apa-apa. Wonge sambate gak karuan. Nyatane cukup diombeni banyu kembang waras. Kan angel toh ditampa akal sehat. Gimana? Di lab teknologi canggih kedokteran kurang canggih apa? Normal semua Pak nih, nggak ada yang sakit, nggak ada yang terganggu. Wonge sambate gak karuan, rasa turu. Ambek wong Jawa, diombeni banyu kembang, waras. Terus sampai dibantah nganggo apa? Nah, kenyataan toh. Lah nek ngono wong saiki iki ya berarti iso metu yonine sami mawon kalih tiyang dek biyen. Mok ndekeke sing beda-beda. Nggih. Jane nek gelem tenanan iso. Anake wong Jawa akeh sing iso nek gelem. Lah sange sinaune ora tenanan. Padahal lagi sinau sedelok wis
sing dikarepno wis rupa-rupa. Sinau lagi sedelok wis walah sing ditakokno macam mbok lakune wae nang dilakoni dhisik. Kan laku sinau kan ana tahapane to Mas ya. Ora kok terus spontan ya sulapan iki nggo. Hak sulapan. Mergo wong Jawa iku gedhe Mas. Gunane gedhe perbawane. Mergo lagi semboyane wae. Wong Jawa iki semboyane wae Hamemayu rahayune Bahwana. Semboyane wae ayo to jagat saiki iki dislametno. Ya. Iki semboyane wong Jawa. Hamemayu rahayune Bahwana. Ayo nyelametno jagat ki saisine. Lah mengko jagat iki kan dibelah dadi papat. Nah, ora ngerti ta sampean? Jagat iki perbelah dadi papat. Siji jagat tanduran, tetukulan lan tak turune. Loro jagate kewan. Semua binatang. Telu jagate bangsa peri, jin, demit lan tak penuh. Papat lagi jagate manungsa. Iso apa ora nyelametno patang jagat? Jajal sampean rungokno, tau krungu apa ora? Nek nang ceramah agama, nek nang makhluk liya diarani elek. Urung karuan nek gak elek menusane. Sampean tau krungu jin perang karo demit? Tahu. Sampai iki, Mbak. Lah nggih, tau krungu ana jin perang mbek demit? Negara jin karo mbek negara demit perang tau krungu? Teng pundi? Tapi nek manungsa mbek manungsa, Timur Tengah gak leren-leren nek perang. Manungsa padha manungsa to. Nah, urung karuan. Dadine aja merasa apik dhewe. Padha-padha makhluk. Nggih, padha-padha makhluk. Lah ning kene iki. Mulane aja ganggu katentremane liyane termasuk makhluk-makhluk iku. Mergo tanduran, Mas, jagate tanduran. Ora kabeh tanduran kena dipangan. Ora kabeh tanduran wajib dipangan. Gak. Soalnya tanduran ana sing ngandung racun, ya. Ana sing ngandung obat apa. Kewan yo ngono. Ora kabeh kewan kudu dipangan. Bener kabeh ciri cadangane manusa, tapi ora kabeh kewan harus dimakan. Gak ada. Ana sing gak oleh. Mergo kewan yo ngono, ana sing ngandung racun. Ana sing kena dienggo tombo. Lah nek bangsa peri ambek manungsa, jin karo manungsa, peri karo manungsa. Iki kan ora panganan. Makhluk hidup jenis kehidupan yang bermoral. Mok bedane nek peri iku mok badane badan sukma tok. Tapi nek manungsa duwe badan sukma, duwe badan wadak. Lah niki lho. Hati-hati. Mulane dadi manusa aja merasa paling sempurna, durung karuan. Mergo duwe badan wadak, wis ben wis tinggal badan wadak. Nek wis ninggal donya karek badan sukma terus piye kowe? Iki. Oh, tibake wong Jawa iki sinaune sampai tok kono. Lah inilah peradaban orang Jawa. Sinau ini sampai dok gini. Nah, ritual mau koyo njamasi keris diumbah lah. Ya nganggo laku perune apa ionine ben awet. Pamore ben ketok senine. Mergo kabeh iku ana dayane. Kabeh dayane. Mulane kae Mas nek ana wong Jawa iku patokane pakeme wong Jawa iku lak caraka Jawa to. Nek wong Arab pakeme wong Arab Quran. Pakeme Islam Quran. Beda Mas, Islam karo Arab iki jane beda. Nek Arab nek Islam mesti ke Arab, tapi sing ke Arab urung mesti Islam. Nggih to? Nggih. Islam ki mesti ke Arab.
Tapi sing ke Arab urung mesti Islam. Nah, padakne wong Islam Quran, padakne wong Jawa caraka Jawa. Mok patang bait. Ana caraka Data Sawala padha jaya moga padha. Ana caraka tegese ana utusan. Utusane Allah. Manusia ki utusane Allah. Utusan apa? Ya tentang lahir, tentang batin. Mulane wong Jawa duwe sembayan hamu mayurah yuni bahwono. Diutus karo apa Gusti Allah? Kon ngapiki nyelametno donya ki lho sak isine. Nah, terus loro Data Sawala. Data Sawala iki datan Suwala. Ora goroh, ora bohong. Nek iya, nek ora. Aja bujuki wae. Aja kok bujuki wong nek kowe gelem bayar sakmene besok tunggane swarga sik ngono. Kan bodoh nih wong dhewe ora tau roh kok. Pembodohan. Jadi nek iya, nek ora. Nah, nomor 3 padha jayanya. Padha jayanya iki padha wae. Nek apik ya padha apike. Nek elek ya padha eleke. Berarti ini tegese nek diwedarno ngene Mas, secara umum. Kabeh makhluk nek ngarsane Allah iku duwe hak lan kewajiban padha. Ora manungsa tok sing pengen urip enak, masih makhluk liyane ya pengen urip enak. Iya ta? Nggih. Mosok nek wong luar negeri oleh pinter, wong Jawa gak oleh pinter. Oleh. Sapa nglarang? Padha jayanya. Padha wae. Nek ngarsane Allah gak ana manusa sing paling penting lan manusa sing ora penting gak ana. Lah nek jari agama wong sing paling penting lah nabi. Kabeh dianggep ora penting. Ora ngono. Nah, padha jayanya iku wong mbah apik, mbah elek, mbah lanang wedok duwe hak lan kewajiban sing padha. Lah moga bodhonga ya ngono. Nek sebar gawene ya bareng-bareng balik ya pangkuane Allah. Wong urip ya mok telu. Lahir netepi kewajiban ing dunya, bar kewajibane balik ninggal dunya. Penak to, wis singkat wae ora usah repot-repot. Wis iku dadine aja gelem dibodoni karo bangsa liya. Wong awak dhewe iki negarane dhewe kok. Negarane dhewe kok diatur wong liya, salah. Nah, negara iki ana sing ngatur, ana sing kuwasa. Lah saiki sapa? Sing nguasani negara iki sapa? Piye nek ngatur? Mosok kok masyarakate, penduduke bodoni mbek wong luar kok meneng wae. Tambah melok bodoni. Ya. Ora sifat pemimpin, sifat penguasa berarti. Wis wayahe iki wong sing salah kudu saleh, wong sing becik ketitik, ala ketara. Salah kudu saleh. Sapa kang bibitala ya ning kono wajibe nampa pidana. Pengadilan. Monggo. Baik, Mbah. Pertanyaan terakhir. Bahas babakan Yoni tadi. Ya. Itu kan bisa menyembuhkan orang. Apakah itu juga sebaliknya bisa menyebabkan penyakit bagi seseorang? Bagaimana menurut pandangan Barjo? Gini Mas, kabeh iki ana positif, ana negatif. Karek niate wonge. Nggih. Mosok wong nek dijaluki tombo apa dikeki racun. Lah, nyatane ngene, iso menyebabkan positif apa negatif. Contone mulane nek dadi wong tuwa abote ngene, nek wis dadi wong tuwa, wong sing bertuhan ora bakal nglakoni hal-hal yang negatif. Nah, tapi iku iso kena, iso nek gak percaya.
Nah Amerika senjatane nganggo peluru kendali, peluru apa-apa. Wong Jawa kuwi duwe yoni. Ora gara-gara ceret iso mlebu weteng, linggis iso mlebu weteng. Lah kuwi ilmune wong Jawa kan yoni kuwi. Nggih. Mulane aja digunakno kuwi. Ana. Ora gara-gara weteng ana pakune. Lah kon ndi? Iku kadang ana di rumah sakit lorone poyang-payingan. Barang dioperasi ning jero weteng kok ana pakune iki paku kondi. Lah aneh to. Nggih. Kuwi dideteksi nganggo teknologi canggih ora nemokno, Mas. Mergo ora timu nalar. Wong jero weteng kok ana pakune. Jero weteng kok ana gelase. Lho. Ya ora itulah yoni. Nggih. Nah, gunakanlah yang positif. Kan dunia nek diringkas kan ya mau positif atau negatif. Nggih. Nah, kowe saiki pengen kecemplung neraka apa pengen munggah swarga? Nek pengen kecemplung neraka ya goleki wae sing negatif-negatif. Nggih. Mergo apa? Wong iku apa sing dilakoni bakal disandang. Iya dah. Nggih. Sop